Injing ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Injing matur nuwun. Suwun tim pedot. Makasih. Monggo ning, Injing Mbak Inge. nggih saderengipun ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supe dalem ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya bapak-bapak panitia kalian ibu-ibu ingkang sampun paring pasugatan Injing. kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya. Lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun? Mboten dikatutna pripun, Pak? Sama nek kepengin katut kene munggah nang kene lak katut terus sampean leburinku. Monggo ning ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat pundi niki? Brecel. Brecel. Desa Pucuk Ndawar Mojokerto. Matur sembah nuwun. Kok bilih ing dalu menika sampun paring rezekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Nggih niki mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube yang hadir pada malam hari ini. Sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Ing dalu menika audione napa ning? THJ Audio. Fortuna Rating idolae arek Jombang. Engkang wonten wingking niki wonten apa ning? Wijaya Videotron. Weh kok ngono to suarane? Enak ngono jare. Nggih, sinten operatore nggih? Operatore pundi niki Videotron? Lho, Pak. Loh, Oh liwat. oh liwat to, Pak. Nggih, operatoripun Mas Aan ugi Mas Handris matur sembah nuwun. Nggih matur sembah nuwun kagem sedaya grup sabu seluruh Jawa Timur ingkang hadir ing dalu menika tanpa terkecuali. Ndak bisa tak sebut satu persatu nggih. Tim pedot matur sembah nuwun. Nggih monggo salajengipun ning acara salajengipun apa? Bedayan serba serbi Bersama duo. Wes karep sampeyan ae Pak, wis gak lemes gak apa-apa. Monggo. ngono ya kenek. Dalan sepur dilompati ajur momor didekati ayo dulur padha emersani kadere Budi Wijaya. Nggih Mbak Inge. Nggih langsung kemawon dipun aturi seniwati-seniwati Ludruk Budi Wijaya pangayune ning Adis Bagaswari dan ning Kiki Amelia. Inilah si cantik jelita ning Adis Bagaswari dan ning Dias Aprilia.
sik ning. Aku kan mangok pusing kok ngrasakno wong iki wirawiri nggawa gedang ngalor ngidul. Lah iya. Oh waget aku. Nah, liwat nih. Juwanji liwat nih sampean tak kongkon bedayan nduk kene sampean, Pak. Monggo ning salajengipun. Di belakang Ning Adis akan saya tampilkan Ning Rani Asmara dan Ning Rista Ningsih. Ning pojokan iki ya ngono ae. Gara ipung bingung ya kok kono ngadep rene ngadep rono ngono. Takon bedayan pisan iki engko. Anyar Grace. Anyar. Remah-remanis, remah-remanis, remanis, kulone Jawa. Remanis kulone Jawa, sing remanis putrane sapa? Aromanis, remah-remanis, remanis, kulone aren. Remanis kulone aren, remanis karana telaran. Aromanis, remah-remanis, remanis, wetone nganjuk. Remanis, wetone nganjuk, sing remanis sesuk ora pedhuk. Di belakang Ning Rani akan saya tampilkan pelantun tembang manis campur sari Ning Ani Wulandari Mustiko Tuban dan Ning Kiki Amelia. Ning anik niki kagungan napa niku wedding. Nggih, yang terkenal di kota Jombang. Namine niku Arumi Wedding lek boten lepat lho nggih. Anjir. Arumi Wedding. Sing sayuk sing rukun. Nyambut gawe eman neman, ayo manut alirane jaman. Tanah Jawa adikku belion lagamu, saya nadai bangun dasar ayu latar kuning. Ora wurung atiku dadi komeng. Esamu didik aku cerita tangan kurina wangi tanah sale wong atiku tanah sali. Masih pelantun tembang manis campur sari sing duwe Gunung Cupak. Sapa Mbak Inga? Gunung Cupak lan Pabrik Areng. Iya. Nggih. Ning Nana Salehu Semerbakseng dan Ning Nyantika Dimas Antoni. Laru daya
pikire bingung ditinggal lunga waru-waru doyong lemas doyong nang pinggir kali ayo mablong-mablong sing mablong marakne ati semende kaya nekapok kek kepriye uripe Di belakang Ning Nyantika Dimas Antoni akan saya tampilkan peranan-peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni Suyanto, dan Ning Wikum Sukrisna, dan Ning Rizky Tok. 3 seniwati sekaligus. Dipikir ora rumangsa sok nyoleh sore nyoleh soliane arek Surabaya bisa mikir sore mikir dipikir ora rumangsa Pengereman asli Budi Wijaya. 3 seniwati sekaligus. Ning Reni Suren dan Ning Titin Subayu. Dua seniwati. Oh, 2 seniwati. Iya. Kelingan ore marga kusara tak kiring wis mah elang ono jare kawong ati biru telu atine bingung ora bisa ketemu semende kayone kepok besok jroning suka kudu eling lan waspada elang ono yen etan bali ulon tiwas edan ora kelakon Pemain-pemain sinetron yang lagi membuming di jam-jam yang tertentu, Ning Endang Sukendut dan Ning Sartini dalam sinetron Mina Jinggo. Kek mencelok nang ten kepir maneh mencelok ning ari aja nyek karo wong wedok tinggal lunga setengah mati kepala api kapal udara apa silang pikir gitiran bukan permili, bukan saudara siang malam
senior-seniornya Budi Wijaya. 3 seniwati sekaligus Ning Yayu Karmala, Ning Mary, dan Ning Irma Arifin. Wong prawira mati lelah punengku Wani marekku Pusurat Ring semo Tranging noto Karmorisan Dono Joyo Kaya rukun rokan jati Pegawe Wong prawira mati lelah Gunengku Nggih Mbak Inga, Nggih. genap sudah seniwati Budi Wijaya. Untuk menambah semarak pandangan Anda akan dihibur gendeng-gendeng manis campur sari masih bersama Delewung Anti Anti dan juga trio Irama Jawa, THC Audio Fortuna Letting, Idola Yarek, Jombang. Nggih, tim pedhot jalur langit matur Nggih. sembah nuwun. Sapa punden ugi saking Balung Mojo matur sembah nuwun. Inggih, Lamongan Tikum. nggih. Nggih. Sumangga Kang Mas. Wetan Sari. Nggih, mohon maaf ada berita pengumuman nggih. Nggih, napa? Kita lanjutkan. Ada sebuah berita kehilangan atas nama Bapak Soleman. Telah kehilangan dompet dengan alamat Kedung Watu, Kedung Sumber, Balung Panggang. Bagi siapa yang menemukan tolong dikembalikan, nanti diberi imbalan. Nggih. Sekali lagi berita kehilangan sebuah dompet atas nama Bapak Soleman, Kedung Watu, Kedung Sumber, nggih, Balung Panggang. Bagi siapa yang menemukan tolong dikembalikan, nanti diberi imbalan. Matur Nggih, nuwun. wonten imbalane. Monggo. Monggo dilanjut yuk tembang lagu. Kowe jaluk lebih mending aku sing ale yen wis mati rasa andang ngomong apa tinggal katresnanmu yen kowe jaluk lebih mending aku sing ale yen wis mati rasa endang ngomong ojo bagenoli karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu iya ra bakal balik jadimu selendang
sing rasa tresnaku. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa endang ngomong apa tinggal katresnanmu. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih. Yen wis mati rasa endang ngomong aja moget lali karo selendangmu. Selendang biru sing ana ning pundakmu luntur tanpa werna bekas ning kelambiku. Selendang biru sing ana ning pundakku ilang ra bakal balik tanganku ilang bareng rasa tresnaku. Selendang biru sing ana ning pundakku luntur tanpa werna bekas ning kelambiku. Selendang biru sing ana ning pundakku ilang ra bakal balik tanganku ilang bareng rasa tresnaku.
umpama aku ra duwe rasa aku wis lila kowe rapi wong liya kaya aku sing tak nampa Kutha Jombang arane Jawa Timur latahe kutha disebut kutha beriman presidennya panas tadinya panik kutha satria pancen akeh kesenian lutruk iku kabudayane lutruk budi wijaya iku lutruk andalane Kang Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila sing dadi landasane Tirta wisata yoga rali dina minggu ya pancen akeh sing nekani pancen kutha Jombang iku kutha pendidikan kena kanggo contoh uga kanggo patuladan rakyate terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang paripurna Nggih Mbak Inge. ngene sabada bedayan serba-serbi wonten kenapa Acara pelawak. enten apa Pelawak. kok
Condang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak. Aris. Hadirin, sebelum saya undur diri, saya Ning Inge Wijaya. Dan saya Nek Mariati Sudarto. Apabila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati pemirsa semuanya, saya dan segenap rombongan kru Budi Wijaya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Akhirul kata dari saya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.